Robert Rogokusumo resign utai jole langkung wono resign utone songkal bejo lagalah lagi patere ngono ya Semarang laris ngono kuwi tumpak raine ngadang-adang langkung wono wah lah wis sikile nyapot butel Gini, jangan sih. Horak. Gak umum lah kebono, wis. Piye kiwon kan jaman jaduk. Pasane. Ayo, tonto yuk. Ayo. Oh. Yo. Dosa perkara pajan yo diparaine. Oh, wis ngarep. Ora cembok sampe ngarep. Iya. Ayo. Kalau sampe lah. Todino. Hingga. Mana. Sapa sing ora arepku dugang raine. Yo dikur karepku ora sida dugang. Engko dalan sote. Ayo meneh. Toto karo dhewe ayo. Loah. Ini musuh. Apa kuwi mau? Apa neh? Apa? Piye? Cangkemku kok ora pas dhewe. Mana? Ora sok renel iki. Sok caidan kabeh. Sasi dene. Komplit langsung. Tok kabeh. Tapi kok mendem iki. Bisa jago turu. Tadi. Sik. Suwi sembri kok cangkeme dalan ketok lho. Tok kae. Hara. Kilo barangnya, ayo. Saya. Sabar. Ayo. Iki lho barangnya iki lho. Gak umum songkel. Edan kabeh saya songkel bene. Gila langsung ini jorane. Enggak. Ngomong. Wes beh. Kecil San. Peduat San. Ya nemenya ingat dieng. Kau